Ngencepno yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene, mlebu nang omah iki. Nah, bobot sih masih. Kusene rek, alumini, rai batak dasa. Iki kukune ana loro, kuku tarung tapi sing cilik gede ngene. Cara ngono cek berinovasi. Nah, iki langsung mlebu mrene iki nang gone area ruang tamune. Nah, iku drone ndukure. Drop selingan, lampune apik ngono yo. Nah, iku beda dengan yang lain yo. Diselak kotak ngene yo. Iki modele koyo lengkungan ngono. Nah, saiki langsung lanjut mrene nang sebelah kanan. Nah, iki ono pintu maneh. Kira-kira napa? Penasaran? Padha tak bekese yo. Nah, cara ngono pene ono tamu ya utawa apa iso lewat jalur samping kene utawa lang kiri. Iso manderek mobil langsung mlebu lewat kene yo iso. Nah, tak tutup maneh. Saiki langsung lanjut mrene iki. Menggo nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang nggone tempat kamar tidur pertamae. Ojo kuwatir, nang kene sono cecepane